Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggen malih kali kula. Nggih menika tasih sinau sareng mugi-mugi saged berkah lan manfaat. Ing pepanggihan menika badhe kula aturaken tasih kelanjutanipun cara gampang maca aksara Jawa menika ingkang jilid kalih. Engkang pertemuan wingi video istunggale ngenalake cara gampang maca aksara Jawa jilid setunggal kanthi nglompok-nglompokaken napa ingkang padha cirinipun aksara Jawa. Mila ing babagan jilid kalih menika sakmenika cara macanipun. Monggo kita wiwiti sesarengan. Maca nulis Jawa. Ing babagan wingi sampun dikelompok-kelompokaken caranipun maca. Kuwi menika ingkang bentukipun sami utawi meh mirip. Menika dipun waos ra ga, dikelompokaken ra ga. Tasih imut wingi. Lah, kanthi kelompokan menika kangge nglanyahaken supados macanipun gampil. Dipun damel sistem utawi cara eja. Kados mengaten. Ro go. Ro ro go go. Ro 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 go go go. Ro go. Dipun waos ulang ngantos larepun lancar. Dilajelaken eja per aksoro. Ro go. Ro go. Ro go. Ro go. Ro go. Akhiripun lare apal. Menika aksoro ro, menika aksoro go. Telajengaken ingkang mirip kaping kalih nggih menika po. Iya. Yen po menika gununganipun kalih. Iyo menika tiga. Dipun waos po iyo. Lajeng dipun eja. Po iyo. Po po iyo iyo. Po iyo. Nah, saged malih dipun kembangaken saged dipun malih yo po utawi po yo kan ngeten. Tetesipun lare ngantos apal bentukipun aksara lan sakuninipun. Sampun paham? Lajengaken cara ingkang tiga nggih menika ingkang sami bentukipun mung bentenipun niki polos niki wonten cekokanipun utawi huruf aksara W. Cucukipun sami. Ingkang polos menika dipun waos wa. Engkang menika do, do nipun dh do. Terus wo do. Dipun eja wo do. Wo wo do do. Do wo wo do. Salajengipun kados ngaten terus dipun eja terus ngantos apal aksara lan uninipun. Menika yang sampun paham kalajengipun Jawa. Bentukipun sami mung benten jejaipun kewalik. Niki wonten Jawi, niki wonten lebet. Jawa. Jawa. Jo jo wa wa. Wa jo jo wa. Nah, iki dipun wolak-walik. Dados dibaleni malih. Jo wa. Lah meniki wa jo. Niki wa wa jo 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 wa. Ngantos apal dipun bulan baleni teras. Teknikipun kados mekaten. Salajengipun bentuk ingkang sami so kalih co
menika bentenipun cucukipun. Kanipun sami tenten. Sa ca. Yen pun apal bentukipun lan aksaranipun lan uninipun dilajenganipun ngeja. Sa ca. Sa sa ca ca. Sa ca. Terus pun baleni male sa ca. Sa sa ca ca. Sa ca. Lantas apal. Dipelajengaken bentukipun kersanipun apal. Dipelajengaken nggih menika sa do. Nido niku tanpa dh. Sa do. Sa do. Nggih. Sa do. Sa sa do do. Do sa. Sa do. Dibalen malih. Sa do. Sa sa do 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 sa sa do. Dipun bulan baleni dipun wolak-walik ngantos apal larenipun. Niki sami sukunipun ingkang benten niki wonten kirang setunggal niki wonten tambahanipun setunggal. Noko. Noko. Nono. Koko. Kono. Noko. Terus makanya ngulang wonten sekolahan niku saged dipun wolak-walik terus aksaranipun ngantos larinipun ngertos bedanipun antaranipun ko kali no. Yen sampun mangke diunggahaken kelanjutanipun nggih menika ho kalih lo. Ho niki sukunipun kalih wonten wingking, yen lo wonten ngajeng. Ho lo. Ho lo. Ho ho lo lo. Lo lo ho, lo. He he la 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 he la. Ah ngoten ngantos lare apal. Salajengipun ngo bo nyo. Ngo sukunipun setunggal, bo kali, nyo tiga. Ngo bo nyo. Ngo be nyo. Ngo ngo be be ngo be be nyo ngo be nyo. Dipun balen malih. Ngo be nyo. Ngo ngo be be ngo be be nyo ngo be nyo. Ngaten caranipun maca aksara Jawa kanthi gampang. Sakmenika salajengipun to kalih ngo bentenipun niku dipun ceret kados ngeten niki putus. To ngo. To ngo. To to ngo ngo. Ngo ngo. To ngo. Matur nuwun. Anggenipun sesarengan sinau aksara Jawa ing wekdal menika. Mugi-mugi sageta mbeta barokah lan manfaat, nguri-nguri aksara Jawa, kabudayan Jawa, sehingga lair-lare saged maos aksara Jawa kanthi gampil. Menika wau metode aksara Jawa ingkang jilid kaping kalih. Mugi-mugi sageta mbeta barokah,
mangke kita lajengaken jilid ingkang kaping 3 ingkang sampun ngagem sandangan. Cekap semanten mbok pilih wonten kalepatan, mugi-mugi saged manfaat lan barokah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.